Assalamualaikum. Selamat pagi, Lur. Isu iki panen. Ah, diwangi kange. Ngirim sarapan. Ngirim sarapan iki. Iki sarapane sego pecel. Makan. Sarapane sego pecel. Ya, iki bubur rampene pisang, ngoceh ben banter. Wah, enak sarapane omah sawah iki. Lawe iwak pitik, jan. Mantep pokoknya. Nah, iki kopine. Ya ngene iki wong ning desa iki uripe. Ning kutha mikir corona, ning kene ora mikir tengah sawah ngene coronane kon bathok ning ndi. Ning kutha arep metu wedi. Lah nek ning desa lho ngombe kopi tengah sawah lho. Mendino ning sawah iki maskeran lho kalau kange lho nggo masker kerja ngono. Kutha nek enek corona tok ngombene banyu putih lho iki metu kok sumber dhewe wis ngono ae. Assalamualaikum.